takon sik. Rono lho. Wis kene wae pupung disekseni wong akeh. Lha aku sedekah ngono. Kowe tekan ngendi to kowe? Kaya piye to? Aduh jan-jan. Ngapa pengen dumok? Kur sangu 500 sang. Lho, maksudnya piye kok 500 iki? Piye? Kowe mesti moh. Ayo padake ora. Lha ora apa-apa pengorbanan. Pengorbanan. Ha iku njaluk 1 yuta 2 yuta. Zaman biyen ki malah njaluk candi wis rekoso to. Heeh. Oke gawe candi. Zaman jonggrang biyen. Aku ya ndek candi yo. Endi? Kur siji. Endi? Endi? Kursi dhewe ombrak-ambruk ya. Heeh. Ha ta? Anggere kenangin ki mentiung. Terus piye nek ngono kuwi? Heeh. Nek candi kenangin kok mentiyung ki candi apa? Lah ya candiku kur gaweane anakku dolanane cah cilik-cilik. Iya. Ayo coba suminten karo Den Mas Broto. Sing apik lho sih, dadi bagusan. Iki gaya wetan apa kene, Mas? Nek gaya kene piye? Ya, Kur. Aja ngono to, Minten. Nek wetan. Ya kene kowe tresnani marang aku. Yen sliramu kuwi sejatine dituju. Lho berarti gaya wetan wae wis. Gaya wetan. Apa kidul? Nek Kidul apa gitu? Kidul apa? Nek kidul jujukan langsung. Piye? Piye langsung piye? Ora, nek tresno karo aku. Ana biayane. Loh. Apa-apa kuwi nek tresno nganggo mas kawin, Mas. Ana biayane. Ora do macem-macem. Kene iki wong lurus e. Lurus kidul. Ora senajan candine nglempreh. Ah iya. Ora ket mau ngandake candi aku penasaran nih. Wah, iki mesti ora sida pramen iki. Iki mesti ora jujuk iki. Ya coba di anu dikenthok tak aku kenthongane ya sih. Heeh. Titir wae nek anu. Kok kenthongan ketoprak kok titir iki? Oh kleru Mas. Padake ana apa wae? Aku klino rondo Mas regep dadi iso. Ses kamling ku nggo kenthongan titir. Kok semintene wis ngetut ke aku terus iki. Ben kok dikira aku madhep ngarep mburi beda. Nek ngono tak tetepki ya. Esuk titenan anggere kelipe tak sepidol. Ayo dienggo titen. Apane? Wani dumuk aku. Ora ndumuk kok, oleh ndumuk nganggo sepidol kok. Wah, mayang adoh kae transit nang hotel apa nang ngendi? Tak indik, tadi nang nggone turu mengkrup tak sepidol. Kesuwen, Mas. Arep digambari apa Motor. Terus apa hubungan? Seneng banget ki. Gegermu digambari motor seneng banget. Lha do arep numpak ngono. Terus piye Mas? Ning arep bingung tok tandane ora sepidol, Mas. Apa? Pines. Ya loro no. Oh iya ya. Maaf. Malah ra ilang biasa ya. Ora ilang. Ning bingung. Piye? Kok padha-padha. Ayo, tuduk, tuduk, tuduk. Iki sapa sliramu? Masa ora kenal karo aku to? Ana bocah wadon. Den Mas Broto asma iki. Suarane rak ya rada gedhe. Iki sapa? Kok ana bocah wadon? Aku tau ngono. Iki sapa ngono malah ngono kuwi iki. Iki sapa Aku demek kok. Ya coba. Ya kene kowe pawadon wong wadon. Ngoyak-oyak. Marang aku kok sapa? Wah. Panjenengan lali karo aku? Ora teges lali ning aku bingung. Kok bingung? Mergo atase wong wedok kok kowe ngoyak-oyak marang aku.
Lah aku lan niku rak nggih tresna kalih panjenengan to Den Mas. Ning ra nggon papan ora rame ngene iki. Lah ya iki dianggep wae ora ana sapa-sapa ngono lho. Nek kuwi jenenge wis owah. Ya nek Wong akeh wong kok dianggep ora ono. nek wong tresna iki ora nganggep kuwi sapa-sapa. Anane ming aku karo kowe. Yen ngono ayo diajeng. Kok sik. Oh, Dan Mas Broto kocok brendor. Piye to? Broto ki moh. Mane. Eman-eman dumeh papat, ha. Arta tetel siji. Aja ya. Aku iki durung karep-arep omah-omah. Mbok jenengan ki ngelingi to, nek jenenge wong wedok tresna iki mbok ditampani ngono lho. Apa arep geblak? Ya ora, nek wong tresna kuwi kudune siji ya tresna, kene ya tresna dadi engko dadi gathuk tuk ngono. Aku seneng letok kowe mau. Den Mas, Apa? aku tresna lho karo panjenengan. Iya ning aja kaya ngono atase kowe wong wadon kok ngoyak-oyak priya kuwi rak ya. Ya ora peduli ya pertresna ya tetep tresna. Kalau nggak peduli ya udah. Lah terus gimana? Sik, iki ketoprak lho, udul-udruk lho. Ah iki nganggo nggak peduli ngono. Ya kowe menerke tok men kowe iki ketoprak dadi kono ketoprak ajaran. Kono kowe ngendi nek pengendikanmu ki aja sok nganggo ndak peduli iki basa Indonesia. Kuwi basa Indonesia. Ya ora apa-apa wong seneng iki bebas. Oh. Arep nganggo bahasa Indonesia ora apa-apa, bahasa India ora apa-apa. Nek manut aku bahasa isyarat. Piye? Bahasa isyarat. Hah? Ngene. Teges ayo do kerja bakti ngono. Kerja bakti kok Kowe aja kaya ngono ya. Ora. Anu suminten. ora pokoke aku tresna ya tresna kudune jenengan nglanggati aku. Lho kok kudune Lah kepiye? ya kowe apa ya nangeman ngono lho ayune Iku kaya ngene. piye iki? Abroto jeneng-eneng ra karuan. Rasa ngematke kono to, mbok ning matke aku wae. Angko kae sok cemburu Cemburu dengkulmu ya. Aku sutradara kok cemburu. Wah sutradarae kerep malahan. Aku iki nggo wong loro iso kok. Maksude Kowe ngarep apa mburi? Piye? bubar wae bubar. Mula aja tor asake. Mulane Lah panjenengan iki ya kok gatekke kono wae mbok gatekke aku. Aku nek emosi, Emosi ya diantel wae. nek iki suminten tenan. Ah iya. Suminten ya ngono kuwi. Aja kaya ngono to. Wong wadon iki mbok sing solah bawane sing becik. Lah panjenengan ya tak alus ya ora gelem. Aku nek alusan memeng suwen kok. Lah terus aku kudu piye? To the point. Tuntepain. Aku tresna jenengan Kang Mas. Ning aku ora iso. Tidak bisa. Ora gelem tenan. Ora. Aku tak rewangi kraya ditundung Kanjeng Rama saka ing Trenggalek iki mergo aku arep didhawuhke marang sliramu. Ananging aku ora iso. Piye to? Wah, Dan Mas Broto, cangkeme dilondre sik. Didap. Piye to? Kleru e. Kok kleru piye? Mago ado saka Trenggalek kok didhawuhke karo Suminten. Lah mergone iki aku ado-ado lunga ditundung karo bapakne. Oh. Mergo aku ora tresna karo Suminten. Oh. Apa aku kudu tresnani sliramu? Lah apa kowe wis picak mripatmu? Tambangane ra ono apa-apa nggo tes-tes. Kang Mas, Yo kepiye? mbok aku dilateni sedhela wae to. Ning dilik wae ya. Iya. Aku sedilit wae wis trima lho. Rasa madhep rono-rono lho. Ngopo? Ngopo? Ora iso diajak. Lah ngopo? Aku isih apa? isih sinau. Sinau ngopo to? Sinau apa mbak aku diwarai ya? Sinau baut maca lan nulis. Cara kuno banget kuwi. Alah. Yo ngerti. Apa Den Mas urung iso maca? Urung nek nulis kerep. Ya mbok nulis ning atiku. Ana jero edan. Ya nek nulis nang
ndodo kene ya ora apa-apa ngene iki lho. Tak warai ngene lho. Tak warai. Ngene lho tak warai. Kowe iki marep rono. Lah ngopo ta? Arep tak limpeke manginceng wae. Nek ora iso nulis tak warai ngene iki lho. A K U. Apa kuwi? Sik, lek nulis nganggo tangan kok nulis nggo cangkem kula marpamet. Lah mangsine ndulit kene mah. Aku tresno karo Suminten. Ngono kuwi. Gage. Cepet. Ora kono, kudu kono. Kok kemunggan to? Munggan. Angkene lho, kene. Yo gampang tak turuti. Lah, Ning gandeng kowe iki ngarep mburi padha, aku tak mburi wae. Aman aku. Tak andani. Sik bukat. Kak, oh ya. Den Mas Broto ora yak-yakan ngono kuwi. Den Mas Broto entuk geger kok senenge ra jamak-jamak. Lah tak nggo ngelimpeke Mas, nang ngarep kok ora tegel ya aku. Ora tegel apa wedi? Heh? Ala bejane pengen sing ngarep to. Mbok tekonnya nulis ngono lho. Aduh. Sambat enek aduh sambat terus dewa. Aduh. Atase wong desa bocah desa. Ning kok bandulmu gede banget. Endi to bandule endi lho? Bandul kalung kuwi lho. Lah ya iki ben apik kok ya, Mas. Aja gegeden kuwi mbeborosi ya. Lah ya sesuk aku tukokake sing cilik ya. Sesuk kowe umur tuwa sithik kowe wis ndungkluk lakumu. Lah mergane. Mergo kabutan bandul. Ya aku sesuk tumbaske sing cilik ya, Den Mas ya. Ya. Sik adipoto e. Sok endi sing motong? Ora ana kok. Kok tewas action jebule ra ono lho. Nginjen ra nggo apa-apa. Padha ae nonton ya. Aja ya Minten. Ora. Aku pengen. Aku ki jane ya piye ya. Nek Kanjeng Rama kuwi bener mergane kongkonan karo bapakmu Setsa Darma kon brasta brandal sing neng Gunung Pegat. Apa? Gunung Pegat Klothok. Apa kuwi? Kuwi gunung. Gunung sing kepiye? Gunung sing dipines. Ya Allah, gunung kok dipines ki? Aku kagak nerangke nek bapakmu ki iso brasta brandal. Terus dinehi kekucah Mas Picis Raja Brana ora gelem. Terus arep diparingke aku. Aku ora peduli, aku ya omong apa aku mau sing penting aku tresna karo kowe. Kowe gelem ora? Ora, Wah iki. Ora gelem? tetep ora. Wah iki tenan. Mbok gelem lho, wong ya mbok bangane liyane. Aku ki Ngene iki nek ya luwih ayu ki aku dhewe to sing ayu. Aja maju-maju to. Lah ngopo nek maju? Suwe ngisor dhuwur jeglong. Ngisor dhuwur ngopo? Aku ngembruki kono aku. Ya ben ambruk aku sisan melu ambruk. Aja. Lah ambruk arep lumah apa mongko arep? Minten. Terangane kowe wis owah tenan. Kaya aku tresna tenan kok. Dadi kowe ora nduwe rumangsa isin. Ora ono lho. Wah, malah kaya bakul greh pethek. Ya wis karepku wis omong-omongmu luwe sepenting jenengan kelah gete aku. Ibarat wong ngelak ngombe, aku wis ngelak banget. Lek ngelak aku iket mau. Jenengan pengen mie? Aduh. Pengen mie apa piye? Pilih ngarep apa mburi? Aku ki senenge kopi. Kopi? Kopi hitam. Ya mengko tak gaweke nek jenengan wis dadi garwaku njaluk apa-apa tak kei. Termasuk mie. Kabeh. Mie wedang lho. Iya, ora gurmi apa njaluke jenengan tak nei. Nah aku duwene apa Ora ya? kok mripatmu ngematke kene Terus terus. bingung e. Aku ora rasa dadekke ngene iki. Aku ki cah geleman ning ngampet. Dadi rumangsa rekoso aku. Areng nglayani aku dapuane alon. Heeh. Nek ora kok pengin banget.
Ya kudu diampet to, aktor iki kudu diampet. Tak ampet malah kepuyuh-puyuh. Ora apa. Pengen ngapa? Tak ampet. Pengen ngapa?